Sik. Keris kok awane ngambur wae iki jan ngomong. Malah keris nek keris tuwa ketak-ketak. Ya mergo mau kedite kelobok. Yuk, terus. Pak Marjo, mbok ngrumasake wis tuwa karo gendreng bundari iki ya. Ayo telat terus ya. Ngrandil barang. Oh, aku ngerti sing ngrandil ki. Paling Pak Saribut sing. Mergo ngandemo ning mikirke Bu Makmur. Mergo Pak Makmur kan wis sepuh to juga lek ngincet kuwi. Wong menanteng-anteng piyayi ra ngopo-ngopo garang ngono. Ya terus. Mula butatin nganti lemu mergo kerep disutup. Tenan kok aku sok kapan iso awur butatin tenan kok. Ajeng napa? Kok amoh Pak Tulus. Dikira. Iki api-api nate Pak Tulus. Iki gandeng anak kula karo lanangane iki arep bojone meh bubrah. Upamane wong edan upamane jadi iki PN yo butatin mbakku piye aku tak nulun wis kondang kae bojone tatin saiki ya bibit diantok. Konten iki Terus
ya saya gede lemu ya. Supaya ringan ki sinden kok kaya gerdu. Gerdu ki apa toh? Gerdu ki cakruk ayo. Oh, njok tinggoni wong akeh. Nah. Sapa-sapa mlebu. Ora iki? Yo aja sanu terus lambe kok ora aku kan. Panas sudan, utara panas, aling-aling. Capek. Nah duduk. Tekek lorek. Iya tekek lorek kok dagelane waduh bisa. Dilaju. Iya, udah. Temanggung udan keres lur kampung iso